Itu rumus alam. Dadi nek siji balekno ning nol. Ya toh nek sing saka nol memang wis kabeh dadi asal muasal ki nol iki mang. Karena dari satu itu baru lahir 2, 3, 4. Mbok gede dadi raksasa 10, balik nol kuwi karena nol iki abadi. Pahaman. Mas, kowe iso disantet uwange mergo kowe iki gawe salah paham. Makanya bar kowe kudu langsung ngenungne. Makanya kenapa nek wong disantet ku nek wong jaman biyen ora dituduhne sing gawe sapa gak dituduhne. Karena ketika dia enek dendam emosi iki malah kena. Tapi nek dhek ya wis gak apa-apa diampuni wong tanah mungkin dhek iki salah paham karo aku. Ya malah ki gak memban. Aku percaya segala apapun yang berada di sekeliling kita itu kita tarik sendiri melalui batin kita, Mas. Nek batinmu kemerungsungan, gak percaya sampean sing ditarik lah wong kemerungsungan. Apa-apa dicekel wis ora candak ibaratnya digeni kabeh. Kok ngene banget to uripku kene mergo batinmu tak bersih. Tapi nek batinmu bersih ayem, insyaallah itulah Anda akan menarik konco. Rezeki wujudnya konco sing kena ngrungokne awake dhewe jak ngopi, ngowahi hoki, dan lebih iku ya rezeki, Mas. Aja urusan duit ya awake dhewe diajak ning dunia global tuh urusannya matematika dunia itu dijajak menggunakan teknologi sing gawe kowe awete dudu ilusi pikiran, rasa kok. Lah nek kowe iki gak rasa, kowe ya tersesat. Ambok digawe dunia virtual ben karepe wong iki iso seneng-seneng kabeh. Itulah dajjalisme. Jadi sekarang sampean kuwi pengen bertransformasi kepada zaman yang sudah seperti ini, ya. Secara rituale silahkan sampean memiliki keyakinan apapun, mbuh agama Islam, Buddha gak apa cari saripatinya, gunakan tools atau cara-cara itu untuk menata diri Anda mulai dari luar dan dalam. Lah sisane bar kuwi, engko sampean kudu iso berkontribusi apa? Jenengan ini iso njaga rasa, alam sekitar ki harmonis, Mas. Anane keluargane sampean budak kuwi mergo batine sampean budak. Dadi aja mbok seneni bojomu. Kowe iso go bojomu emang teko omah ngene. Lah awake dhewe iki piye to? Nek wis teko omah, dunia alam itu alam ya jagat gemelar to. Hanya mengenal dua hukum, on off. Kosong isi. On off. Ya. Suwung karo isi, nol karo siji. Gunakno rumus iki. Dadi nek sampean teko omah, karek bojomu delok on apa off. Ya dhek kesel-kesel mulai kerja, sik on mbok jak omong-omongan sing bab abot-abot, kaplok raimu mesti sesu. Gitu loh. Jadi sediakan diri dulu Anda off. Karena dia on, off. Mane lanang wadon off. Ketika off itu berarti emosi sampean meneng. Gak perlu menggunakan kata-kata. Dek apa sik kesel lagi kerja wis leren sik lah. Cangone kopi sik apa-apa lah. Gak sejak omong tentang utang, tentang apa gak usah diomong kuwi sik. Ketika dia sudah mereda, dia off ganti kok on ngene lho Dek mangi penake ngene. Jadi bajak ngomong. Lah kita ini gengsi yo. Gitu, jadi gak ngerti on off. Lah on off itu hukum kudu ngerti ngempan papan. Iki posisi wong ki ning ndi. Wong ki nek dijak omong ngene iki mesti keladuk kurang duga mesti malah nyidrani aku. Gitu ya. Daripada aku ngomong aku meneng tak ngrungokne wae jak ngopi malah dadi. Lah, orang itu tidak tahu rumus on off. Makanya perlu ngaji rasa itu. Gitu perlu ngaji rasa itu. Engko nek sampean iso on off, urip ayem. Wis mungkin omongan nek murid Sang Hyang Semar ngono kuwi. Rasulullah itu dulu ketika dia masih belum berhijrah itu rumusnya on off ngomong. Jadi wong kaya ben ngepruki aku. Mergo lagi on, aku tak off wae. Nek on padha on pecah konslet sampean iki dihantem tenaga dalam iso mutagete mergo sampean emosi. On padha one. Tapi nek sampean cengenges, wis ora apa-apa, iya ora apa-apa kene mbok antem ya antemen. Wong aku jane ngejak kowe kopi kok malah kowe koyo mendal dhewe. Itu rumus alam. Dadi nek siji balekno ning nol. Ya toh nek sing saka nol memang wis kabeh dadi asal muasal ki nol iki mang. Karena dari satu itu baru lahir 2, 3, 4. Mbok gede dadi raksasa 10, balik nol kuwi karena nol iki abadi. Kosong itu abadi. Berarti dibalikne ning asale nek Kanjeng Sunan Kalijaga itu. Jadi nek mulai engko teko omah, keluarga sampean, anak sampean ngopo, itu sampean belajar rasa. Belajar rasa itu satu agar kita bisa meminimalisir terjadinya kesalahpahaman. Mas, kowe iso disantet uwange mergo kowe iki gawe salah paham. Makanya bar kowe kudu langsung ngenungne. Makanya kenapa nek wong disantet ku nek wong jaman biyen ora dituduhne sing gawe sapa gak dituduhne. Karena ketika dia enek dendam emosi iki malah kena. Tapi nek dhek ya wis gak apa-apa diampuni wong tanah mungkin dhek iki salah paham karo aku. Ya malah ki gak mempan. Karena ketika Anda meminimalisir terjadinya kesalahpahaman, disinilah memayu hayuning bawana dan transformasi terhadap hidup kita itu berjalan. Karena urusannya rasa. Makanya sampean ngomong ngaji rasa tapi
sikap yang sering kita lakukan tidak pernah menggunakan rasa ya. Utek kayak dadi hitungane nganggo utek gitu. Sampai nih gunakne matematika duniawi iki utek. Iku ngene golek bathik tok, ajur sampean. Ajur. Aku percaya segala apapun yang berada di sekeliling kita itu kita tarik sendiri melalui batin kita, Mas. Nek batinmu kemerungsungan, gak percaya sampean. Sing ditarik lah wong kemerungsungan ya. Apa-apa dicekel ya ora candak, ibaratnya digeni kabeh. Kok ngene banget to uripku kene mergo batinmu tambah resik. Tapi nek batinmu resik ayem, insyaallah itulah Anda akan menarik konco. Rezeki wujudnya konco sing kena ngrungokne awake dhewe jak ngopi, ngowahi hoki, dan lebih itu ya rezeki, Mas. Aja urusan duit ya awake dhewe diajak ning dunia global tuh urusannya matematika. Dunia itu dijajak menggunakan teknologi pikiran. Apalagi dunia itu sudah mengajak kita kepada metaverse jare ini. Jadi awake dhewe mau nganggo alat ngene tok. Tek-tek ini iso kentung nganggo alat kuwi. Dadi tuku robot ning jero alam kuwi nggih. Ini kan merusak tatanan alam. Lah godhong kuwi lho nyoto didemek lah tapi kok anggap suwe kayak enek dunia virtual ngono kuwi. Mau nganggo alat ngono ning omah tok, ngene wis koyo ning kono tuku omah, tuku apa. Tapi itu tidak abadi. Lah sing gawe kowe awet itu dudu ilusi pikiran, rasa kok. Lah nek kowe iki gak rasa, kowe ya tersesat. Ambek digawe dunia virtual ben karepe wong iki iso seneng-seneng kabeh. Itulah dajjalisme. Kamu akan hancur. Nek wong Jawa tidak pernah mengajarkan tentang menggunakan kekuatan pikiran. Kekuatan pikiran itu hanya supranatural, itu angin-anginan. Aku iso kowe ngangkat kowe kok dodan ya iso nganggo pikiranku. Makanya diarani kesekten. Nek aku gak butuh kuwi. Nek aku butuh rasa ben iso gelar jagat gulung jagat. Mergo nek jagat iki ketoke goncang ya tak gelar, tak gulung meneh. Mari apa? On off. Nek iki isine lagi on kacau di off nih lah. Dialiri energi positif nih. Energi patris nih. Ini sudah cara wong Jawa kenapa harus pakai rasa. Karena mbah kita tuh wis canggih, Mas. Ngerti rasa. Karena rasanya adalah sumber teknologi tertinggi. Kalah kabeh mbok dunia virtual. Saiki teknologi dianggap maju itu sumbernya source-nya adalah diri kita. Kira-kira gitu. Kira-kira ngono, Mas. Kurang luwe. Mas, kira-kira kalau kemudian seorang nabi dan seorang wali itu caranya mendapatkan wahyu itu kira-kira prosesnya bagaimana, Mas? Dan kalau orang Jawa mendapatkan wisik itu transformasinya seperti apa dan ciri-ciri bahwa itu yang memang benar-benar wisik dari sang pencipta yang sejati sama halusinasi itu bagaimana cara membedakannya? Wah, kita pengen dadi nabi karo wali kabeh. Ya, oke. Jadi sing bedane antara halusinasi karo ora paling tepat rumuse awake dhewe iki ora iso, Mas. Nek aku ngomong dari versiku sendiri. Bab kebenaran ora kena mbok sebutne. Kuwi kena dilakoni kaya dene Gusti. Urusan ning alam donya ki bijaksana. Mergo bener marang aku beda. Sampeyan ngombe kopi takaran gula karo kopine padha mlebu ilatmu beda kok rasane ora enek sing kono semu kecut kene semu pahit, kono ngomong legi beda. Itu kebenaran. Maka menurut saya kebenaran tidak bisa diungkapkan, tapi harus dilindungi dengan kebijaksanaan. Karena kebenaran itu urusannya rasa, gitu. Nek kebijaksanaan atau memperindah itu tujuannya pikiran. Karena nek sampai nanti menggunakan kebenaran diungkap-ungkap, ya memang akhirnya ngomong oleh wahyu ngono kuwi engke. Lah padahal bisa jadi sing disekseni karo wong sing nampa wahyu kuwi mang bener. Tapi mergo sing njaba ora geduk, dadi kliru. Mergo ora iso nyatakne. Lah aku ora ngalami kok kan ngono. Akhirnya sing iki maksa. Ya itu salah satunya. Nek umpama dhek iki nganggo halusinasi. Halusinasi iki ya bener, karena itu prosesnya dia nampa halusinasi. Tapi bisa jadi Mas kan ini. Kadang bener ya awake dhewe. Ini urusan golek wahyu kuwi ya. Urung para mesti bener kanggo liyan, Mas. Kebenaran itu harus ditaker nganggo pikiran. Oh piye to? Kahanan iki. Wo kahanane aku urip ning lingkungane wong sing tidak mempunyai latar belakang intelektualitas misalnya. Yo gak usah ngomong bab sing dhuwur-dhuwur. Mbok omong soal wahyu percuma. Kan gitu. Mbok omong itu aneh. Makanya Nabi Muhammad dulu wahyu itu diinterpretasikan dan dia tidak mau jadi penulis. Sing nulis kitabnya sapa kuwi? Kan 300 tahun ditulis lagi disadur. Muhammad itu tidak mau menulis. Tapi dia geleme ngudar rasa ngene iki. Karena nek ditulis nanti takutnya dia mempakemkan hadis, kitab dan lain sebagainya. Akhirnya jadi masalah. Kira-kira begitu, itu Rasulullah bijaksananya waktu itu. Tapi menurut sebagian orang yang bersifat sebagai satrio, ya gak apa-apa, ku ya bener. Nek ra ditulis hilang ku hilang no, turun temurun. Ku ya bener, ya ora salah. Ya gak apa-apa ditulis. Nek dadi masalah saiki kan ngono. Jadi saya tidak berani menyatakan kebenaran secara pasti dari wahyu bedane apa. Sing jelas ngene. Selama itu bermanfaat,
apa yang dikatakan orang itu ngomonglah wisik dan itu bermanfaat untuk Anda dan malah membuat Anda perspektifnya semakin bertambah dan membangun diri Anda secara kesadaran, malah Anda lebih titis, lebih tepat dan lebih oke, bermanfaat. Ya kuwi berarti kuwi sing bener. Nek malah membuat Anda malah goncang secara batin, secara mental, secara tata laku, dalam artian tata laku urip bebrayan ya. Ya kuwi jenenge nyimpang. Ngono ae. Itu salah satu bedanya. Nek carane piye? Macem-macem. Ya kadang karo lungguh ngopi dek ini ya oleh wahyu ya iso kok. Atau kan muncul inspirasi karena kita bisa wening. Tujuannya itu bisa mencapai titik wening itu tadi. Ngono lho, makane carane yo akeh dibelani poso, dibelani wirid, dibelani semedi, turut gunung, nyadoh saka hirup pikul. Iku ben nganyepne kimbang pikirane nek wis ret getarane muncul. Mergo bening banyu iki. Lah nek karo lungguh ngopi tiba-tiba oleh bisa ya kuwi iso uga. Neng mergo awake dhewe iki dudu oleh gelar sertifikat nabi kan yo kadang omongan bener ki ora iso dipestekne to. Ngono lho awake dhewe iki tukang ngarit. Neng iso uga nang Jangjang Semar iki jane tukang ngarit. Neng malah omong wahyu gitu loh. Nah, hebatnya orang Jawa itu tidak pernah mengeklaim dirinya siapa. Karena ketika ditanya kowe iki sapa itu hanya dijawab di dalam dirinya sendiri, tidak kepada orang lain. Nah, kita itu menjadi budak identitas. Akhirnya apa? Bar kuwi fanatik terus kultus kepada sosok. Wali kudu disungkem dari mana? Hanya sungkem itu dalam arti dulu itu hanya untuk apa? Menghargai dan menghormati. Nah, sekarang aku melekati, Mas. Dadi nek sing dawuhe kae kudu dinut. Nah, ketika kudu dinut gak didelok, wah, mbok kae iki sukmane software iki tingkat tinggi. Gitu, mbok kae wis cedhak karo Gusti Allah. Elingo, mbok dewa iki mlebu ning awake wong, ya tetep kanggonan rasa pangrasa mesti enek klirune gitu loh. Ora kabeh itu bener itu ndak. Mesti enek klirune, mesti enek godane gitu, Mas. Nah, itu kan sudah kamu tulis di belakang itu. Terkadang apa, Bang? Terkadang apa kebenaran yang kita ketahui adalah kesalahan yang belum terpahami atau belum kita mengerti. Ya kuwi jane iki sing sampean pegang itu aja. Ya tadi tanda-tandanya sing jelas yang paling valid nek memang itu murni itu bermanfaat kepada Anda. Lah iku nek aku ngomong bermanfaat ki sing piye ya angel loh. Kadang uang menderita itu manfaat untuk dia kok. Dengan dia menderita itu dia kan menjadi tumbuh kesadarannya. Akhirnya dilatih sabar kan ya repot. Kan ngono. Sing jelas aku jawabku itu bermanfaat untuk Anda. Walaupun gawe Anda ketulo-tulo bisa jadi ku yo mendekati bener karena mungkin pada waktu kuwi jenengan ki sik urung tangguh. Berarti dengan ada suara kuwi dikatakan terus malah mempengaruhi Anda terus Anda akhirnya gelem dadi sengsara ya gak apa-apa. Karena kesengsaraan itu membentuk pola-pola yang bagus di dalam diri Anda. Karena Gusti itu ngerti. Oh di dalam dirimu itu masih ada potensi yang perlu dibangunkan. Ini butuh di-trigger. Makanya yang lakon-lakon serat wayang ki ya dikon gapruk ini ben nguripi kuwi gitu loh Mas sebenarnya. Nah, tujuan dari pewahyuan dan tanda pewahyuan dari orang Jawa dan orang Timur Tengah itu hanya beda di wilayah budaya. Tapi sebenarnya esensi ini podo. Caranya saja yang berbeda. Nah, leluhur Nusantara atau mbah-mbah kita di Jawa itu sangat canggih karena dia bisa nerimo dengan mengakulturasi itu kelebihannya kita. Jadi diterima gak disalahne, Mas. Jadi saiki ora usah nyacat alirane wong liya. Ben wae wong tanah penemune ning kono. Lah nek awake dhewe gak iso nduduhi gitu secara verbal, secara serat dan tulisan, nganggo rasa wae. Lah iso uga kan posisi kita ini juga posisi yang sedang diuji karena kita dihadirkan orang seperti itu. Kok kandhanane angel men. Lah mergo kuwi mang jane proyeksi karena kamu tuh sulit dikandani. Kowe iki ya angel. Kowe angel dikandani bojomu akhirnya ngandani wong ya angel repot neh. Kira-kira gitu. Jadi yang penting nganggo rasa ya. Tujuannya udah tepo seliro, tepo pakarti gitu ya. Akhirnya ketika Anda sudah berada di dua ini wis insyaallah uripke bebrayani. Tapi tetap eneng wong sira seneng dan ketika ada orang yang tidak seneng dan orang membenci kita gak apa-apa, Mas. Itu bisa jadi karena kita juga belajar secara dialektis. Sing penting karena kita berada di alam ruang waktu, nek enek wong sing kalap, wong wisik dadi geni, way off, ning jaga jarak. Ning tetep ditresnani kok duduan. Ngono wae. Aja dibales benci. Enek wong musuh ya ben wae. Tapi nek Anda juga harus punya secara matematis ruang waktu iku kudu dijaga jarak. Lha wong geni kok sampean demek wong sampean dirogo kan gitu. Lah nek dikaploki piye kan malah susah. Daripada mendekat padha-padha kemerungsunge padha rusake didohi wae. Ya sing penting dibalesi aja benci ngono ae. Rasulullah kan gitu. Nek perang kan apa dikambene kok gak. Wis buwe nduduk kuwi wae lah. Niate dhewe iki mau nduduk iki. Engko nek wong nesulak cemplung dhewe, ade kan ora niat cemplung nek gawe kanal jelalah wong emosi kepleset dhewe cemplung kan gitu. Gitu ae kira-kira. Oke. Ini masih lagi Mas ya. Iya.